Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu ugi bapak kalian ibu dosun Jenggring. Wilujeng dalu kula aturaken kagem bapak kepala desa ugi bapak-bapak perangkat dosun Jenggring nggih. Mboten supe kula aturaken wilujeng dalu kagem bapak keamanan ugi bapak-bapak panitia. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Sumangga Kang Mas disugani sentir LP. Nggih, matur sembah nuwun lagu sentir ngopo terus sampun. Pripun iki kabare Ibu Bapak? Sae nggih? Sae jenengan tasik semangat? Tasik semangat jenengan semangat kula nggih semangat nggih. Ugi Bapak panitia nggih semangat nggih Bapak. Tetap semangat nggih. Budi Wijaya ten pundi wau? Dusun Jenggring Desa Ngusian tangga dhewe. Ngawur. Nggih, Mas. Oh, minum dulu. Siap. Siap. Nggih, wilujeng dalu ning menak Wulandari. Nggih, wilujeng dalu, Mas. Kalau wau ning Nyantika sampun ngaturaken sentir. Sentir. Lengo potro. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun dumateng masyarakat Jenggring Musikan Jombang. Nggih. Jadi punapa nimbali Budi Wijaya. Nggih, alhamdulillah. Budi Wijaya dan mriki nggih Bu nggih. Jenengan mboten tebel-tebel lek ningali nggih. Biasa ningali ten YouTube saniki ningali ten desa niki ambak nggih. Langsung. Laras. Nggih niki lho truk Budi Wijaya yang sekarang. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun ugi dumateng Bu Polo. Kepala Dusune Estri ning. Nggih. Ingkang paring asma panjenengan Ibu Ulfa. Oh, nggih, wilujeng dalu Ibu. Iki Bapak Kepala Desa Bapak Sutikno. Jenengan apal nggih, Mas? Apal. Nate dadi mriki ta? Mboten, niku biasa iku nek gak petuk mesti petuk sampai kintai. Oh, nggih ngaten. Nggih ugi matur sembah nuwun untuk sabu-sabuku yang selalu hadir, Mas. Dari menganti bringkam pundi mawon pokoknya selalu hadir di depan. Nggih. Lamongan nggih. Lamongan hadir, Pak Guru juga hadir. Oh nggih, wilujeng dalu. Sembah nuwun. Nah, Kupang nggih. Nggih, langsung kemawon panjenenganipun pasukan batik. Pasukan batik nggih. Bapak panitia. Bapak-bapak panitia. Barangkali menawi ngrasakaken lakon campur sari sumangga. Dipersilakan. Kula persilakan. Wis main nduk desane dhewe iki. Nggih. Akeh sing nyengunguk doan bolo-bolo seni. Nggih, menawi yang ngrasakaken lagu dangdut angsal tapi cuman satu
lagu. Ya, begitulah. Nggih, soalnya kemarin sudah dapat warning, Mas. Untuk Mas Romli tadi juga hadir di depan. Oh, nggih. Wilujeng dalu, Mas. Iku gandengane Mas Hendro iku. Nggih. Mas Joko terima kasih. Monggo yuk dikasih coba dulu. Nggih. Nggih untuk pripun, Mas? Lho monggo. Oh, nggih dah. Oh, jenengan ngomongan kali sinten to? Pripun nih Bapak panitia? Ugi Bapak kepala desa. Wonten apa mboten? Atau sesitasi rundingan sih. Dibubur. Saya hitung 3 kali nggak anyang dibubur. Nggih undian we. Oh niki pun berdiri, Mas. Nah, ngoten sih. Nggih, menawi kula kasih support Pak jenengan ben semangat nggih kata sih. Monggo Mas supportnya. Supportnya disumet. Iya. Monggo. Ya. Langsung dari Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa. Bapak langsung. Aku wangono rek. Oke, siap Pak. Nggih, jenengan pakai sandal Pak, ngapa dilepas? Ayo Pak Cari. Wangono aku. Polo Tanjung, Kabingan. Monggo, yang sudah dipanggil silakan naik. Ayo. Nggih. Bapak Kepala Desa gak kijenan. Gak kijenan jone Bang joget. Bapak Polo Tanjung monggo. Polo Tanjung, Polo Kabingan. Polo Kabingan. Tonggoku Pak Cari. Pak Cari. Barangkali Bapak Kepala Desa Bapak Tono hadir, monggo. Nggih, monggo. Biasanya di belakang. Dikit dulu. Oh, nggih lah niku selalu. Aslinya absen tapi tersembunyi. Oke, wilujeng dalu Bapak Didi saking Asem Gede. Asem Gede, sudah hadir juga. Nggih. Nggih, tumbangin apa Pak? Tembangin apa Pak? Matur sembah nuwun untuk bunganya. Oke. Oh nunggu temane ta? Nggih monggo. Ngemang langsung Pak. Bapak Kepala Desa Kabingan, Bapak Cari. Nggih. Jika dipersilakan naik. Ya, Bapak Polo Tanjung. Kecuali jamian. Yang di rumah. Banyuwangi Pacitan. Banyuwangi Pacitan. Ayo Pak Kahin. Nggih, wow. Yo sing disawer sing joget. Nggih. Oh, nek Bapak Kepala Desa niki kula semrap, Mas. Nggih, semrap sing wingi niku lho. Nggih, sampun. Monggo. Gak iso urono aku tak. Jaluk rem. Suwe ora ketemu yo mung gawe kangene atiku sulmung megeriko
moto ing dalan anyar gawe ana pinggir segara bernae nyuwangi bacitan ora lali yo amung kelingan teko pacitan ati rasane terus kelingan sumilire angin segara ngangeni andi wae sira sing eling jaman semono yo mung riko kudangane ati nyuwangi pacitan ora lali yo amung kelingan Budi Wijaya suwe ora ketemu yo mung gawe kangene atiku sun mung mikir riko rino wengi katon ana moto anyar gawe ana pinggir segara bernae nyuwangi pacitan ora lali yo amung kelingan dalan Banyuwangi teko pacitan ono ati rasane terus kelingan umilire angin segara ngangeni ono endi wae sira sing tak tresnani eling jaman semono yo mung riko nyuwangi pacitan ora lali yo amung kelingan wis ganti Pak Cari Pak Kahin Duka sak kersa jenengan Mas Pripun? Gini apa, Bapak? Mas, serempat. Serempat. Siap. Cek.
Delewung dirimu udah dulu ya. Udah dulu. Pak Kain yang bisa serampat. Santai bos. Pak, sama nemu umut mawon. Mriki lho. Lah nggih. Nggih, gede serapat sampun. Sampun Bapak. Oke, kantos pripun Bapak yang lain. Nggih, niki pripun? Bapak yang lain wonten apa mboten? Lek mboten wonten pasrah ten Budi Wijaya nggih, Wah. Niki Mas Teh Haji kok nguwadot terus, Mas. Teh Haji. Nggih. Sumetan. Siap. Siap disumet. Apa tembaknya? Gurigis. Gurigis. Untuk Bapak panitia yang lain sudah nggak naik ya dari pasukan baju batik? Nggih, masih belum. Masih berunding. Masih berunding. Entah berunding, entah malu. Nggih, monggo yuk Delewung. Pari Gurigis. THJ Audio. Duh.